Mas. Nggih. Lagi sehat ta? Sehat, Mas Bayu. Enggak, Mas, sampean. Kok nesu? Alah, ora nesu ngono arek. Wong ki ora oleh nesu. Innallaha Mas Sobirin. Wong sabar. Kasih Gusti. Lah, ngono kan yo paham to kowe Lah, iki. ini kok iya beda kasih kok. Becik ketitik. Kala ketara. Hafal kowe kok ing ngarsa, Sung tulodo ing madya, mangun karso. Tut wuri. Handayani. Paham. Maksudnya- Bono Caraka. Boto sawala tak kepruk boto bongkok. Kok nesu. Kok nesu. Teng ngajenging para alim, Iki para para ulama, alim aja ulama, nesu. para Sing pinisepuh. jelas to wong sing nanggape pondok kok. Sivitas akademika, ilmu pendidikan iki kudu dijaga. Awake dhewe iki sowan ning ndi papan nggawa empan, iso mapakne ning gone awake dhewe kok omong sak omong kok iso iki lho. Ra seneng aku. Karepku ki ngene lho. Piye nek arep ngomong dikai kesempatan nggih, Mas? Nggih, karepe pripun? Monggo. Karepe pripun? Lah, nek Pak Yudo ditangkleti kathah, kula nggih ditangkleti kathah. Oh, ngaten. Lah, trimo kok sehat. Lah, nek ora sehat mosok tekan kene. Ya sekarang nek iki sotipip sehat. Positif. Positif kok sotipip. Oh, alah, dadi sing ku takon kurang akeh. Nggih lho. Oh, nggih. Enten, Cak Komet. Nggih. Panjenengan kula rawuh saking dalem pundi daleme? Kan Bojonegoro. Cobi Bojonegoro dugi Ponorogo medale pundi mawon nang sebutke wis. Nggih, kathah nih. Bojonegoro ngidul Ngawi. Nggih, terus Ngawi kula terus Ngospati, terus teng mriku setengah jam. Terus pas Pati nika gorang-gareng, terus iki sing guyu di sopir-sopir. Piye ta? Piye ta? Iki lho kok gak jelas. Jare njaluk ditakoni sing dawa. Jenengane termasuk ngaten berbobot ngoten lho, Mas. Dadi Oh, nyuwun pertanyaan sing berbobot, Mas. Oh, alah, nggih. Mas Komet, kaya kernet. Saking pundi panjenengan? Saking- Nah, awakmu kan sebagai orang tua. Nggih. Kaya anggur ya, orang tua. Karepe ki wong tuwa sing wis duwe keluarga, wis duwe keturunan anak. Ya. Nek pengen mondokke putrane, golek pondok sing berkualitas, golek pondok sing bener-bener hebat didelok saka bagaimana pondok itu ning gone pondok Gontor supaya anake dadi anak sing cerdas, anak sing pinter. Ngono lho, duwe anak ki didongakne anake pinter. Disekolahke, dipondokke teng mriki. Nah. Nek reguler niku wis saka kelas 7 nganti Thank you. Aja mlene, aja mlene. Yo, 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 yo. Wajib poso, wong lanang wadon, badane dadi sehat, imane tambah panjang. Rukun pungkasane tindak haji mring Mekahe lamun wis kuwasa. Rukun Islam cangkem lima iku dadi wajib pira ingkang den tindakno. Sing guyon-guyon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nduk, anakku sing tansah mituhu, ana dawuh apa yung sampeyan nimbali anakmu aku? Unjuk syukur ing ngersane Gusti kang nyipta jagat ya Ngger, dene wis paring pirang-pirang kanikmatan. Wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman satemah bisa tetunggalan. Mapan ana lapangan hijau pondok modern Darussalam Gontor kampus pusat ana ing desa Gontor kecamatan Mlarak Kabupaten Ponorogo Ngger. Alhamdulillah yung awake dhewe sak kanca bisa silaturahim kelawan para pepunden sing lenggah ana pondok modern Darussalam Gontor. Nduk, dawuh. Sadurunge aku matur sing akeh-akeh, kula nyuwun tulung dhateng para penonton, tepuk tangan untuk Pondok Gontor Ngger. Alhamdulillah. Rumangsa bombong kawaran bungah nduk, dene aku karo kowe tinimbalan pepundenku panjenenganing Bapak Kiai Haji Hasan Abdullah Sahal. Nggih. Selaku pimpinan pondok lan kabeh para pepundenku separing lenggah ana kene. Iya yo, heeh. Iki dalam rangka mengketi wis 100 tahun adeking Pondok Santren Gontor Ngger. Ngono ya, Mak. Nggih. Pondok Modern Darussalam Gontor yen ora kleru didirikan pada 20 September 1926 rolas Rabiul Awal 1345 Hijriah oleh tiga bersaudara utawa Trimurti, Kiai Haji Ahmad Sahal, Kiai Haji Zainuddin Fanani dan Kiai Haji Imam Zarkasi. Ngono ya, Mak. Nggih. Pondok Gontor sing wis 100 tahun iki bukan capaian yang sangat mudah. Setelah dideklarasi Gontor modern pada 20 September 1926, Pondok Gontor resmi dibuka dengan mengusung sistem kelas ya kowe Kuliatul Mu'alimin Al-Islamiyah, Nduk, yang mengajarkan ilmu agama dan ilmu umum secara seimbang. Oh, ngaten ya, Yung. Nggih. Mula yen kowe dadi santri Pondok Gontor kowe ora usah semelang. Kene iki ngelmu agama pancen nggone ngelmu modern ora ditinggalake, budayane ora disingkirke. Antarane budaya lan agama ning kene mlaku bareng. Mula aku berharap yen to lulusan Ponpes Gontor kuwi kudu dadi santri sing beradab, Nduk. Nggih, aku percaya kok, Mak. Pancene wis dadi kebanggaan yen bedolan saka Pondok Pesantren Gontor kok iya. Heeh, alhamdulillah. Kuwi jumbuh karo visi Pondok Modern Darussalam Gontor ya, Ngger. Ya kuwi menjadi lembaga pendidik, pencetak kader, pemimpin umat, tempat ibadah utawa tholabil ilmi dan sumber pengetahuan Islam lan bahasa Al-Quran serta ilmu pengetahuan umum dengan tetap berjiwa pesantren. Untuk mewujudkan visi tersebut, Gontor menetapkan sejumlah misi utawa meliputi siji, pembentukan generasi unggul, ngono yo nggih, mempersiapkan generasi yang unggul dan berkualitas menuju terbentuknya khairul ummah utawa umat yang baik, leres. Terus pondasi karakter sing kuat, mendidik generasi mukmin muslim yang memiliki panca jiwa, berbudi tinggi, berbadan sehat, berpengetahuan luas dan berpikiran bebas serta aktif ya toh, berkhidmat kepada masyarakat, nggih. Lan uga membentuk ulama sing intelek, mengajarkan ilmu pengetahuan agama dan umum secara seimbang untuk melahirkan ulama yang intelek, nggih. Terus dadi warga negara yang ideal, itu mewujudkan warga negara berkepribadian Indonesia yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, nggih. Ya heeh, kabeh iki mau wis terbukti 100 tahun Pondok Pesantren Darussalam Gontor ngene, Ngger. Ya heeh. Muga-muga jroning pengetan 100 tahun iki Gontor ke depan lebih maju, lebih baik, tetap beragama, berbudaya dan beradab ya, Mak. Bener, bener, Ngger. Mula, Nduk, ayo kowe karo aku sowan ana kene ora ana liya mung kejaba ya kuwi nyambung marang talining silaturahim, Ngger. Mangkono, Mak, nggih. Iki kanggo mengeti 100 tahun Pondok Pesantren Darussalam Gontor. Sadurunge ngaturake lelagon sing werna-werna, ayo kowe tak kanthi ngaturake lelagon himne kanggo Gontor, Nduk. Oh, himne Gontor. Heeh. Ning dicoba diiringi nganggo gamelan ya, Ngger. Insyaallah muga-muga para kadang pengrawit isih kelingan nalika latihan, nggih. Mila monggo para kadang dipun aturaken lelagon himne kangge Gontor menika. Monggo dipun racikaken, Cok. Monggo. Monggo. Yo. Kita dari kecil sehingga dewasa, rasa batin damai dan sentosa, dilindungi Allah Ta'ala. Oh pondokku, engkau berjasa pada ibuku Indonesia. Tiap pagi dan petang kita beramai sembahyang, selagi pada Allah Ta'ala di dalam kalbu kita. Wahai pondok tempatku, laksana ibu kandungku, dan kasih serta sayang padaku. Oh pondokku, ibu. Pondokku. Himne Pondok Gontor cucuk oleh para kadang-kadang pengrawit sing padha latihan ya, Ngger. Nggih. Gandeng wis do apal, sesuk tak kei jarik siji-siji nggih. Amin. Nek ya bayar, ora kok terus malah bayar. Nduk, dawuh. Kowe kudu ngerti, Nduk. Moto Pondok Gontor, pendidikan Pondok Modern Darussalam mempunyai moto ya kuwi menekankan kepada pembentukan pribadi yang mukmin, muslim dan berbudi tinggi, berbadan sehat, berpengetahuan luas dan berpikiran bebas. Lah, tujuannya Pancajiwa ki apa wae? Pancajiwa ki siji keikhlasan, loro kesederhanaan, kaping telu berdikari, kaping papat ukhuwah Islamiyah, kaping lima jiwa bebas. Ngono nggih. Lan uga mempunyai pancajangka, Nduk. Pancajangka ki apa? Pendidikan dan pengajaran, ya toh? Terus kaderisasi, terus pergedungan, pengadaan sumber dana lan kesejahteraan keluarga pondok, Ger. Nggih. Aku percaya kok, Mak, dengan kekompakan para warga, para punden sing mapan ana Pondok Gontor, aku yakin akan selangkah lebih maju dan terus kuncara anjayeng bawana. Allahumma amin. Nduk, dawuh. Matur nuwun kunjuk dhateng punden kula Bapak Kyai Haji Hasan Abdullah Sahal, Bapak Kyai Haji Ahrim Maria, lan uga ngaturake penuwun, Ngger, kunjuk dening Bapak almarhum Bapak Amal Fatullah Zarkasi ingkang 3 wulan kepungkur kundur marang ngersane Gusti Kang Nyipta jagat. Pandongaku sak kanca, Nduk, antuka swarga langgeng, diapura sing dadi kabeh keluputane, tinampa sing dadi amale ya, Ngger. Amin ya rabbal alamin. Mula ayo, Nduk, dane iki ujube tirakatan lan uga elek-elekan, merga simbah-simbah biyen paring dawuh wong Jawa kuwi laku sing ampuh siji melek, loro sabar. Meleke kuat ditambahi tahajud, dasare atine sabar, ing kono dadi mustikane laku, Ngger. Mekaten yo. Heeh, Ngger, dawuh ingkang tinimbalan ora mung aku karo kowe sak kanca saka Solo, ning uga nimbali para kadang bintang tamu, Mas ya kuwi Cak Yuda karo Cak Komet. Oh, ngono nggih, kula diaturi pinarak ana kiwa kothak kene, Ngger. Kula nyuwun tulung alik slendro, Mas Pegender. Nggih, malik slendro rumiyin. Monggo, ku methuk Mas Yuda karo Mas Komet. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wal muslimin wa ghairihim wa Kompak. Apa loro digarap kira seger, Ngger? Nggih. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Cak Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Mas Bayu. Alhamdulillah, Cak Yuda, kula panjenengan saged sowan mriki nyambung tali silaturahim nggih, Cak Yuda. Saestu, alhamdulillah wa syukurillah, ngagungaken asmanipun Gusti Allah. Dene dalu punika panjenengan lan kula saged sowan wonten Pondok Pesantren Gontor ingkang hebat luar biasa dalam rangka satu abad Pondok Pesantren Gontor. Hebat, hebat, Mas. Kula gadah pantun, Mas. Apa pantunnya dari Mas Yuda? Menyang Babat numpak sepeda motor. Transit Lamongan, bablas Jakarta. Terus? Selamat satu abad Pondok Pesantren Darussalam Gontor, semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa wonten tetembungan. Menapa, Mas? Hidup dengan ilmu akan mudah. Hidup dengan seni akan indah. Hidup dengan agama akan terarah dan barokah. Amin. Insya Allah Pondok Pesantren Gontor siap menjawab tantangan zaman, mencetak generasi muda masa depan yang tidak hanya berkualitas dan berdaya saing, tapi juga berilmu, beriman, dan berakhlakul karimah. Tepuk tangan untuk Pondok Pesantren Gontor. Leres. Batik. Kula percaya, Mas, yang to Pondok Pesantren Gontor akan lebih maju karena saat ini terdiri ada 12 kampus putra dan 8 kampus putri. Dari Sabang sampai Merauke. Dalam pembelajaran kita sehari-hari menggunakan bahasa Arab dan bahasa Inggris, tidak diterjemahkan. Loh, niku. Weh, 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 weh. Kamriya ben kulino dan untuk menghadapi tantangan zaman ke depan, Mas Yuda. Leres, malah keporo dalam 100 tahun Pondok Pesantren Gontor menika sudah mencetak generasi-generasi yang hebat loh, Mas Bayu. Oh, ngeten. Kathah sanget tokoh-tokoh nasional itu yang lahir dari Pondok Gontor sini. Kados to? Salah setunggalipun nggih menika almarhumlah Kiai Haji Hasyim Musadi, mantan Ketua Umum PBNU. Panjenenganipun Profesor Dr. Din Samsudin, Ketua Umum Muhammadiyah. Malah keporo budayawan kondang, seniman kondang Nusantara, panjenenganipun NH Ainun Najib. Cak Cak Nun lahir dari Pondok Gontor. Luar biasa. Yes. Kebanggaan tersendiri, Mas Yuda. Nggih, seneng. Mergo lulusan Gontor kuwi ora bakal ngisin-isinke ning masyarakat. Saestu. Lho, ngaten. Kepara bisa dadi patuladan yen cah nom-noman ya dadi bocah nom sing kena kanggo contoh nom-noman liyane sing di luar pondok. Leres. Lho, niku. Lanipun Pondok Pesantren Gontor menika saestu hebat luar biasa, malah kepara dalu punika kula panjenengan yektosipun lak namung ngalap berkah to, Mas Bayu. Betul. Ngalap berkah dumateng sedaya para alim ulama, para kiai, ugi takdim lan sungkem kula dumateng para kiai, alim ulama, para pengasuh pondok, para ustad ustadzah, santri sedayanipun, mugi-mugi barokahi gesang panjenengan lan kula. Amin, amin, amin. Tur niki ngeten, Mas, ini saya bisa matur, ini panggung yang luar biasa. Leres. Panjenengan pirsa ta, panjenengane pimpinan pondok wiwit panjenengane Bapak Kiai Haji Hasan Abdullah Sahal anggenipun lenggah kaliyan para pamriksa niku kabeh mung semende ana ngersane Gusti kang nyipta jagat. Leres. Lenggahe ana Ibu Pertiwi, pepayone amung Bapa Angkasa. Ning nyatane dalu menika dipun paringi tingkas ora udan, tegese kabul sing dadi pandongane Allahumma amin. Wah, hebat. Dawuhipun para alim ulama, dawuhipun para pinisepuh, dongane wong 40 padha karo dongane wali Wali siji. siji. Sing rawuh sak menten kathahe pun wali pinten ingkang ndongakne pahargyan kelenggan dalu punika. Saestu luar biasa berkah saestu, Mas Bayu. Tur ya ora mung bengi iki kok, Mas. Ora mung dalu menika. Pripun? Rangkaian-rangkaian kegiatan niku kathah sanget. Mengko terakhir tanggal 20 September. Lho, isih wonten reuni akbar dan dialog tokoh alumni Gontor Putra. Lho, niki ngeten sing kula pikajengaken, 100 abad utawa 1 tahun Gontor iki, 1 abad iki sing entuk rejeki ora mung dalang yaga sinden karo pelawak, ning para bakul-bakul ya kelarisan kabeh. kabeh, ketumrapan rejeki kabeh. Lho, nggih ta? Perekonomian berjalan, UMKM mlampah, dulur-dulur pedagang, dulur-dulur sedayanipun mengais rejeki di pondok pesantren Gontor. Iku hikmah utawa barokah ingkang luar biasa lho, Mas Bayu. Leres, leres. Napa melih, wong panjenengan lan kula menika kan duweni kewajiban setunggal. Tolabul iki nyapa to, kowe iki kok ganggu ae? Mboten, mesti rencana niki dijak omong mboten, agak tak mantuk. Lah, sampean ki rene iki arep ngomong apa arep nyapa? Piye, kadung go cangkem e. Kok dijak omong yo ta ora ngono. Lah, nek pengen ngomong ya monggo, nggak ngomong dikai kesempatan gitu, Mas Bayu. Nggih, Kok kaya aku dikira epeh ora menehi kesempatan ning gone awakmu lak ngoten to, Mas Bayu. Wilujeng dalu, Cak Komet. Wilujeng dalu, Mas Bayu. Kabaripun sehat to? Alhamdulillah sehat. Nggih. Cak Yuda, Dawuh, Mas Bayu. Dalam acara 100 tahun Pondok Gontor. Para panitia pun ngerancang acara yang luar biasa. Sayek saeka praya, Mas. Semangat. Kekompakan kelihatan. Nggih, kompak saestu, semangat saestu, napa melih menyambut panjenengan saha rombongan kanca-kanca abdi digelar daharan sakmonten kathahipun. Niku berkah kangge kula. Wah, Cak Komet. nggih. Nggih. Ah, nderek remen, Mas Bayu. Dumugi mriki rak nggih wilujeng ta? Wilujeng. Nggih. Alhamdulillah. Cak Yuda, Dawuh, Mas Bayu. Dimulai tanggal 31 Mei 2 sampai 28 Juni. Leres. Niku wonten Super Kopas 100 tahun Gontor. Terus tanggal 6 Juni wayang kulit. 8 Juni tablik akbar. Wah, jeng ben. Oh. Nggih. 20 tekan 22 Juni Forbes Nasional Economic Summit and Expo 2026. 20 sampai 21 Juni Sarasehan Kiai Pesantren Nasional. Oh, niku oke banget niki. Wah. Padat ning tidak mengurangi rasa hormat, ning nyatane sedaya para tamu lenggah mirsani pagelaran wayang kanthi nikmat tur ya memperhatikan pegelaran dalu punika. Leres, Cak Komet. Nggih. Lagi sehat ta? Sehat, Mas Bayu. Kok Mas sampean? Kok nesu? Alah, Kok ora nesu? ngono arek. Ah, wong ki ora oleh nesu. Innallaha Mas Sobirin. Wong sabar. Kasih Gusti. Lah, ngono kan ya paham to kowe Lah iki. Lah napa iya beda kasih kok. Becik ketitik. Kala ketara. Hafal ke kowe koyo ing ngarsa, Sung tulodo ing madya, mangun karsa tuturi gandayani. Paham. Maksudnya Bono Caraka. Boto sawala tak kepruk boto bongkok. Kok nesu? Kok nesu? Tengah jenging para alim, Iki para ulama, para alim aja ulama, nesu. para sini Jelas sepuh. to wong sing nanggape pondok kok. Sivitas akademika, ilmu pendidikan iki kudu dijaga. Awake dhewe iki sowan ning ndi papan nggawa empan, iso mapakne ning gone awake dhewe kok omong sak omong kok iso ra seneng aku. Karepku ki ngene lho. Piye, nek arep ngomong dikai kesempatan ya, Mas? Nggih, karepe pripun? Monggo. Karepe pripun? Lah, nek Pak Yudo ditangkleti kathah, kula nggih ditangkleti kathah. Oh, ngaten. Lah, trimo kok sehat. Lah, nek ora sehat mosok tekan kene. Ya sekarang nek iki sotipip sehat. Positif. Positif kok sotipip. Oh, alah, dadi sing ku takon kurang akeh. Nggih lho. Oh, nggih. Enten, Cak Komet. Nggih, Mas. Pendengar kula rawuh saking dalem pundi daleme? Kan Bojonegoro. Cobi Bojonegoro dugi Ponorogo medale pundi mawon, Mas, sebutke wis. Nggih, kathah nih. Bojonegoro ngidul Ngawi. Nggih, terus Ngawi kula terus Ngospati, terus teng mriku setengah jam. Terus pas Pati ini kok gorang gareng, terus iki sing guyu di sopir-sopir. Piye ta? Piye ta? Tapi iki lho kok gak jelas. Jare njaluk ditakoni sing dawa. Jenengane termasuk ngaten berbobot ngoten lho, Mas. Dadi Oh, nyuwun pertanyaan sing berbobot, Mas. Oh, alah, nggih. Mas Komet, kaya keren. Saking pundi panjenengan? Saking Bojonegoro. Wah, lewat Magetan kalau wau. Nggih. Ngertos Gunung Lawu? Oh, ngertos. Bobote Gunung Lawu piro, Mas? Ya terus enek Berbobot lho ki pertanyaanku. Yang sewu. Mriki wonten timbangan gunung. Berbobot kok terus bobote gunung. Lah, ngewohke ta, Mas, nggih ta? Aku ki repot. Panjenengan kalih kula kedah pripun nek ngaten? Ngeten iki lho. Berarti termasuk sampean-sampean ki menyepelekan apa yang sampean lihat. Lho, kok Kok iki nek ditakoki akeh-akeh terus gak iso jawab ngono. Ning pondok pesantren Gontor iki tak buktekno, Mas. Nek sampean karo aku panggah cek cerdas aku. Lho lho lho, kok modelmu kok mlete terus sombong iki. Lah kene takoki sehat, Mas Komet. Lah kene duwe aku gur sehat tok iki. Ejar. Mbok yo sing dawa sing penak omong-omongan takoki kok perjalanan lewat ndi ae. Aku iki kernet apa pelawak? Boten, aja nesu. Ya wis, nek pancen panjenengan gen lega ya monggo. Atur salam dhisik. Atur salam. Ayo kan mekaten. Salam. Salam ki sunah sing ngucapke. Lah Nggih. Ning wajib kanggo sing jawab. Ayo no. Ana salam sing gak wajib dijawab. Napa? Salam imam karo makmum pas atahiyat akhir. Assalamualaikum, masuk makmum. Waalaikumsalam. Ayo bro, selfie. Lah ya aku tau tak jawab video nih. Kabeh iki ana trap-trapane. Ana trap-trapane. Lah kula kan teng pinggire sing arep dhewe kae. Nek mburine pas. Arep dhewe imam. Arep dhewe sing mimpin salat kan jenenge imam. Kemeruh Mbah Kabit ngono kuwi. Lho, lah iya Mbah Kabit kuwi dadi imam. Ora. Imam ki biasanya pinggir ku nak ngarepe Mbah Kabit. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbah. Oh, sing nasar kowe kok ayo ngaturke salam sing apik, cah kok baguse kaya ngene. Gak seneng aku lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Suarane gede, Mas. Mas. Alhamdulillahirabbil alamin. Bocah yo nyambik lho kok iso. Wis guyu ki wis dirungokke tenanan kok. Lah iya, aku ora ganggu lho ki. Ganteng-ganteng kok keloknya nyambik. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu Bapak Ibu niki teng pondok ampun cengengesan nggih. Jadi dijawab salam kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum Mas, iki lho. Wis sampean arep mukadimah ta? Nggih. Iki ora mukadimah lho. Lah napa? Iki mukok-mukok jenenge iki. Iki mukadimahmu ki lho piye? Salam kok mulek. Mulek kae iki lho. Kudune assalatu wassalamu ala asrofil anbiya. Waduh, kurang ambiak berarti. Pabyak apa? Ya utuhmu kuwi kok iso kurang ambiak, kurang ambiak. Alan-alan piye, Mas? Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya. Tanggap pondok lah ngapal seminggu. Nah, mulane kudu hati-hati. Assalatu wassalam Ala. Ala. Salam. Waalaikum. Kok iso Wis anu ngene lho. Salatu wassalam ala asrofil anbiya wal mursalin. Nah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Wah, hebat. Pertama-tama sebelum yang kedua, Lho. Piye ta? Kok pertama-tama Kok pertama sebelum sebelum yang kedua maksudnya piye? Maksudmu lho. Ya, pertama ya sakurunge loro to, Mas. Lah iya, heeh. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih Apa wis dikeki? derek. Sambutan kok nyauti wong iki lho. Lah niki takok. Lah aku kan yo cejakmu mbok Anggapan penonton sing ganggu, dadi aja direken. Aja mbok reken. Ngono. Pada malam hari ini Bocah apa kuwi anggere nek lampu iki jenenge bengi. Malam wis ngerti kabeh. Kok iso iki piye? Malam iki wis ngerti nek malam ngapa mbok genahne mbok jelasne. Saya di sini Alah, apa dikira wong semene iki mripate wuta kabeh nek ngerti nek awakmu ning kono kok. Kaget aku. Mbok kira ning alun-alun. Wis ngerti kabeh nek ning kene. Aduh, repot. Karepku ki sambutan. Lho pengen sambutan to? Yo iso kok iso. Yo ndang kok iso. Dalam rangka Donga. Donga apa? Lho, piye ta? Lah kok pondok ndonga padha karo nguyahi segara no. Dongakne kanggo pondok Gontor kene iki lho. Gak. Kok iso gak iki to? Lah ana kok mandi wong mriki kathah para yai ya. Lho, nek sampean ndonga diamini wong semene akeh kuwi insyaallah mandi. Mandi nggih. Mandi yo. Mandi. Nek kula ndonga diamini tiyang kathah mandi. Mandi. Muga-muga iso tuku mobil neh. Lho nek kok Kayak kok gak ikhlas aku. Lah dongamu ki kanggo kepentingan pribadimu lho. Gak oleh. Donga kanggo pondok Gontor kene. Lah, kamu supaya pondok Gontor kene iki maju iki dikapakne ngono lho. Maju disuruh. Yo, aduh repot musuh cak. Ngene iki. Liwat. Supaya pondok Gontor iki saya dhuwur. Lah, dikapakne. Dikapakne. Saya nambahi. Lah saya dhuwur iki ditingkat malih. Iki ta? Maksudnya ben apik, ben apik. Dicet. Pi. Ngeten lho, cak ngomongan gak nyambung lho, Mas. Nyambung lho, Mas. Nyambungmu ki lho nggon ndi? Paling ora ya awakmu kan sebagai orang tua. Wis kaya anggur ya. Orang tua. Karepe ki wong tua sing wis duwe keluarga, wis duwe keturunan anak. Ya. Nek pengen mondokke putrane, golek pondok sing berkualitas, golek pondok sing bener-bener hebat didelok saka bagaimana pondok itu ning gone pondok Gontor supaya anake dadi anak sing cerdas, anak sing pinter. Ngono lho, duwe anak ki didongakne anake pinter. Di sekolahke di pondoke teng mriki. Nah. Nek reguler niku wis saka kelas 7 nganti kelas 12. Nek intensif saka kuwi mung 4 tahun ana pondok ditempuh 4 tahun. Oh, ngono. Sampeyan lagi gadah putra ta, Mas? Ya duwe ta? Pinter. Papat. Wah, sekolah nang kabeh. Ya sekolahne kabeh. Pinter-pinter lho. Ya pinter ta wong dongane wong tuwa ki supaya anake pinter.